gerange. Cuma iki dalane elek, nek mudhun. Sik adoh. Mantep deh. Iya. Maju deh, maju. Maju deh. Lewat situ. Ya wis, Mas aku lewat sini jenengan. Oh, berarti kono dalane. Kita keliling. Dek, Lek, nderek tangklet, Lek. Tegale Mbah Sotik sing ngeten jambu kristale terus. Medale pundi, Lek? Oh, bener toh. Oh, nggih. Wah, Atur suwun. Berarti lurus mawon nggih, Lek? Oh, mirip. Lah, nek petuk wong ngene kan gak kesasar kok, Mbak. Arep ngunduh yo. Piye Mbak iki sapa ora, Mbak? Hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, piye iki? Jalan-jalan. medhok ra kuat. Sampean minggu rono sik. Wis rono. Kuat ora Terus aku tak mlakulah, Mbak. Ayo siji loro. Iya. Iya. Ayo siji loro. Ayo, gas. Lah ono anune, Mbak. Ono kayune. Ya ora kuat ora didorong. Oh. Hati-hati, Mbak. Engko muliya gak usah metu kene, Mbak yo. Engko muliya metu lurongku ae. Terus. Terus, Mbak. Mbak, sejuk sekali. Adem ya? Alah sejuk. Hah? Piye? Mau cari pohon jambu kristan. Jadi misah pemirsa, soalnya gue ngerti. Jadi ini tak kondeki rono aku rene. Dalane elek. Jadi aku ra sida bonsek. Ning alas pemirsa. Iki alase gondang. Niki roh jamur no yo enak kan. Kono mang penak dalane, Mbak. Penak. Iki wis. Hah? Iso kok kono. Sing lurung kono. Lireh. Iki jamur lot, Mbak. Iya iki lho bener jambune. Oh, mang nek mlaku metu kono mang liwat makom. Makame sapa? Makom sing dindo Mbah kuwi. Nek makom selenu nduk ngonamu kuwi. Anak kene. Cungkup apa? Cungkup apa ndi? Enggak, cungkup Mas sing ning kono yo. Iki pokoke enek Mbak kene. Makaman umum? Tapi wae wong sisih kene. Wae wong gadu sing kene liwati mang. Wah, iki jamur lot. Tapi wis kasep. Iya. Foto sebelah konone. Sebelah ndi? Sing sebelah konone. Iya, Bu. Apa nek ngarani Tegal Bendo. Bendo apa sing ndi ngono. Ora kae lho ning kono kae iki enek bangunan kae lho ning ujung. Kae mang gak duwe Mbak caramu. Ayo.
Aku gak iku ya, gak ketenger ya iku di dalan dia. yo gak iso. Cara mono, Ketenger aku ketengere masjid Paturosat itu. Mbak, cara mono kayak pegunungan kuwi ya, Mbak. Kayak gunung kan ora nek dalane. Berarti singgon apa lembah di antara bukit. Lembah di atas bukit nih jadi. Iya. Ketok iya terang. Hanya Allah lah yang memiliki segalanya. Ini Ayo. Aku rais donane. Nah, terus. makanya belajar. Mbak belajarnya duduli, Mbak. Anggurmu ini ae. Aku Sing maring pinter ya ora awake dhewe Gusti Allah. iya. Walaupun anu yo sakjane ngapalan lah ya, Mbak. Ora jelas. Lah iki terus belok. Anak apa Sik, ini? sik. Tono. Tono lho. Kiri. Iki sik mendek aku bingung. Iki perapatan. Barek dadi ngene yo. Nek mulai berarti rono, Mbak. Ton ning di ladang. Ladangku rono. Iya rono. Iki wete bener apa ora yo? Iya rono. Selit. Iki gondang, aku nek ngarani gondang. Aku tak mlaku ae, Mbak. Elek dalane. Wis darane. Sampeyan ngarep aku mburi. Ya wis.